Jangan lupa dukung channel kami dengan cara like, komen, dan subscribe. Jangan lupa share Dan aktifkan loncengnya juga ya. Terima kasih. Kopi teh telung gelas. Rokok. Kaleng ya wis entek. Ciping teh bisa ya Allah. Duh wis. Urip kalau perubahan satu malam minggu podo ae penake nyapa nek no. Mereka lagi nyata tata. Udah pakai petik belas kau yang mana? Lah iya kan. Kowe iki gak ono inspiratif malam minggu sing ben iso berjalan ngono ta. Aku sampe entek kopi akeh karo rokok iki. Sik panggah durung ono perubahan belas iki. Enek ora kan inspirasine? Ya pasti ada lah. Tunggu sebentar di sana. Ini dia untuk apa? Ini dia untuk mengatasi segala kegabutan. Ayo berangkat. Cus. Oke, ayo berangkat. Cek ki rokoke. Dari. Oke. Oke, emang enggak? Ini lo tamal minggu we. Ini lah jalan loh. Jalan sih jane jalan. Lah bengi-bengi ngene iki terah wae gelem mangan porang. Yang penting sabar lah oleh. Ya wis nek nu ditenteni dilut. Kep. Ora Jawa. Apa peteng? Wah. Jawa corona kok. Mancing tenan. Perlu dibina baca-baca iki. Buyar. Sik to. Aku iki mancing gorong oleh iwak, Pak. Awin ke lho, Pak. Tak hitung ping 3 nek gak gelem buyar, gak gelem ngalih. Aku sing ngalih. Sik to. Aku iki mancing gorong oleh iwak, Pak. Buyar, titenono aku rene gak buyar. Yo sik to dilunkas. Buyar pokoknya aku liwat. Yo sik to dilungkas. Piye iki, Kang? Awak dhewe wis diobrak satpam minggu mau. Sing tenang. Ada lagi dong. Ayo. wis, bedal. No, pancing ke. Ribet ya. Terus piye iki, Kang? Solusine? Ya piye ya? Oh, tunggu sini ke sana tak jumukno solusine sing paling ampuh. Sik, ngene sik. Ini dia solusinya. Wis to, nek karo aku guys, menak-menak, serasa bingung, tenan. Yo wis ayo nek no, main wis ayo. Yo. Nanti
aman to malam minggu kita. Serah diganggu satpam kocro kengke. Lah iya mancing lagi tas iwak durung ngorek dikabeh bisa. Weh, makan bulan. Gede. Sopo kae? Cah kain ora kapok kae. Sampeyan iki ngageti ae. Ajur ki ora rakyat tua. Beh. Mr. Piro, murah sih,